Nggih. Kepelut sampun lho Pak e. Nggih, sing dereng mawon. Monggo niki karanten siang punika ugi wonten karawan panjenenganipun Mas Rudi saking Badang Saren. Lan ugi katuran pinarak Mas Bella. Lek ndulik ning kono ora ketok Mas Bella. Mas Bella pinarak Mas Bella. Lek ning kono nyaturake tok tenan lho Mas. Ketutupan bapak sing gawe topi. Nggih. Bojo loro apa sampai entek? Sik bojo loro atau sampai entek? Sambrana bojo loro godulinan sapa kandha aku ora godulinan aja mukir sipate wong lanang kurang ora kurang nganggo kuwis pakulinan yen monggoku sifatmu wong kami tegan ora tegan kowe tak goleke rewang rewang apa butuhmu kanggo bandingan jorewel cemeneng ngoblonjo ora nganti kurang. Sembrana bojo loro godulinan sapa kandha aku ora godulinan aja mukir sipate wong lanang kurang ora kurang kanggo kuwis pakulinan yen monggoku sifatmu wong kami tegan ora tegan kowe tak goleke rewang rewang apa butuhmu kanggo bandingan jerewel cepeneng ngoblonjo ora nganti kurang. Vokale Putri Patine sampai vokale Putri Patine dik lo ora ayo Mas Hari iya oh rono rene sampean tak goleki lo intek. Apa iya toh? Kok sampe? Kok sampe? Apa intek? Apa kowe tresno tenan? Oh intek. Piye kok sampe? Tresnaku donya akhirat Yen mangkono kok sampe? ya piye ju intek Aku weling aja nganti
ndakno cahayu Sok tekon ning omahku ing dina siji sanga loro wolu telu pitu oh inten piye kok sampe apa mung kuwi walingmu ya monggo wiwit sampe aja nganti keliru iya inte bakal tak estokake aku pamit kok sampe aku piye ju inte kuatir sok bakal ketemu bakal ketemu tenan ya kok sampe apa inte apa kowe tresno tenan oh inte piye kok sampe tresna kundonya akhirat yen mangkono kok sampe ya piye ju inte aku weling aja nganti lali weleng apa oh inte dang kandawa cahayu sok tekon ning omahku ing dina oh ahe oh ahe oh loro wolu telu pitu oh inte piye kok sampe apa mongko kuwi walingmu bojo loro kalajengaken sampai intai pramila para lawuh para dulur-dulur lan ugi samangke kawula sesarengan turangga Wahyu Budaya wonten siang menika bilih samangke hiburanipun saged kalajengaken dalu ingkang dereng amirsani wonten siang menika pun kesupen lan ugi sampun dadosaken penggalipun manah panjenengan mangke dalu